Halo Dul, kegiatanmu apa iki? Selamat pagi Lur. Iki kegiatane jogrok sih an. Mau datang gawe wis rada lempoh. Arep renovasi kamar. Iya. Pasire wis cemepan. Batakone ning? Batakone ning jopo wis rasa mbok syuting. Oke. Iki direnovasi modele piye iki kaya? Model anu, kamare model kamar Jepang iso upah. Dadi lesehan ngono kaya? Ya. Cendelone? Cendelone dikene ning Trawang. Kulon untuk Trawang-Trawang. Ben ketok ngene. Iya, Nong. Oke. Pengen lo anu nih kamare? Ya pengen no. Before after-e dadi kan ben ketok. Halo guys, bokongnya mintel. Nek lewat kene nih Pak Tukang gak penak dia jeruai. Oke, mahal. Halo Pak Tukang. Halo bos. Ini barangnya ditok nih kape tadi, Mbak Mindel. Iya lah, ditok ini gak ditok nih kemarinnya soalnya wangan beda. Mau ono. Iki guys, iki sok bakal iki dianu bedel. Oke, dibuka kuwi. Loh, petok eneh. Halo, Bos. Kesel lah. Wis mangan, Bro. Wis mangan, Bro. Eh, lu mani, dibar iki mangan. Aduh, kita ki. Oke. Ya sing iki lur kegiatane mbian. Baru ini nyapu mangan itu kang. Kopi nih tapi wes. Kopi wes dong. Kopi wes si Dewi kat suka mangan. Ini enggak rumpok. Yo barangnya lagi lah. Sama. Selang gue lah. Yo. Ini materialnya baru tuh sampai. Oke. Okay. Yang teko apa? Kosi. Kosi semen. Kosi semen. Kok pesen tau sabarang, Mbak? Iya, Pak. Halo, Pak. Bisa di sini, Pak. Pak. Oke. Oh, sini di apa ya? Nyonggo hatimu? Nyonggo hati ini, Pak No. Soalnya kan baru aku di tepian. Mata suwon, Pak. Wah, eh, JNS sama ini, guys. Gak, eh, tak kira ini, Pak. Mana wajahnya kok keseleran toh? Kesel, paling kegiatannya oke. Kegiatannya bantar kan bakar dulu, ngusungi kayu juga. Ih, batakone guys. Di syuting ben mlebu YouTube. Oke. Oke. Omae rada omae tuh kayak lorong. Ngene iki kok ana musik tenan. Oke. Kok iki nyala apa dolanan kucing? Da momo. Omae dawane pirang meter iki? Ki kandang apa? Kandang ula apa? Kandang. Aduh, kandang macan. Oke. Okay. Aduh. Wedhus sing paling gedhi ndi? Ki wedhuse iki dhuure sak pira iki?
kontole Gaudi. Apa ki? Kontol. Waduh, saya pira Mbak Mindel. Ki pas nguyuh, guys, lek lah. Kelah, ndoke kontole Gaudi. Akeh lanange apa wedoke? Akeh lanange apa wedok? Lanang. Iki sing cempe. Pas mana? Kek lakon apa to, Lur? Inilah sebagian pekerjaannya saya. Selain nyanyi, syuting, saya juga kala waduh sen dangak-dangak nyawang mindol gemindol. Di ndoke lur. Syuting ndoke kira. Wis ndok. Aku lu syuting. Kira ndoke lur. Sing gelem nuku iki regane pira iki? Oh, gak seneng nyawang pejantan kuwi ya. Madang. Cire pocok. Yo wis ngene lur. Oke. Okay. Soalnya kamarnya tadi di soteng neh. Iki kan si awal mula. Si awal mula. 100% si lagi dede. Susuk naik. Mulai ini tadi ki mau ya Pak Mindol. Ini tak sepeng ki kan si. Soalnya si 100% ini lah. 10% ini 20% sampai tadi ya. Oke. Aku dipotong-potong. Soalnya lor, yo, ID saya vlog ini yang pernah salah. Jangan lupa like, share, dan komen. So aku yang ingin ini, like, vlog Cik Belajar. Dadah. Oke. Okay.